Mulai. Sugeng siang sedaya, kepangatan kula Ibu Imas Fatimah. Wonten ing mriki kula badhe ngandharaken tuladha maos sesorah. Monggo sami dipun midhangetaken nggih. Pengetan Dinten Sumpah Pemuda. Nuwun, Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang sampun kinabekten, Bapak Ibu Wijo SMK Yosudarso Rembang ingkang sampun kinurmatan, saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Ingkang sepisan, sumangga kula lan panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang murbeng jagat. Ingkang satemah sampun paring kasarasan dhateng kita sedaya. Saha panjenengan lan kula saged matempal wonten ing pawiyatan ing dinten menika. Kaping kalih, kula nuwun sewu kula sampun kumawantun jumeneng wonten ngarsa panjenengan sedaya saperlu ngantu-antu sesorah bab Sumpah Pemuda. Kula panjenengan sedaya tamtu sampun mangertos bilih tanggal 28 Oktober bangsa Indonesia mengeti Dinten Sumpah Pemuda. Dinten Sumpah Pemuda inggih menika salah satunggaling kadadosan sakral ingkang nedahaken dhateng sedaya tiyang bilih bangsa Indonesia inggih bangsa ingkang anggadhahi semangat juang lan semangat nyawiji Bhinneka Tunggal Ika. Wosipun Sumpah Pemuda saha prasetya menika wajib kedah panjenengan sedaya jagi kagem mujudaken gegayutan kamardikan. Menika ingkang saged kula aturaken ngeningi babagan Sumpah Pemuda pramila cekap semanten kemawon atur kula mbok bilih wonten klentah-klentu atur kula nyuwun ajenging sih samudra pangasami nuwun.